Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa, balik lagi dengan channel saya Avandi Channel. Di sore hari ini aku citane bedol kacang ini lemah sing di rumah. Saya tahu tak blok bola bali tentang keadaan rumah tanah dan citane ditanduri jagung kacang. Iki citane ditanduri kayak wayahe bedol kacang ning ya mau kita hasilnya ora patek apik ngono. Ya sementing iso digodhog karena ya tanahnya ora patek potensial karena ora mamburapuk. Terima kasih sudah mengikuti channel saya dan kita ikuti kegiatan saya sore hari ini. Ya niki lur kacange niki yo. Karena tanahnya itu yo ora patek mamburapuk berang-berang tahun. Jadi omong nandur sak anane. Tepat di depan rumahnya ngarepe omahe Mbah Joyo mbiyen sing beberapa waktu lalu tak critake jenengan wis menjadi barang utawa tinggalan sing menjadi milik saya. Iki kacang koyo ngene iki citane tak bedol lagi brown sak kacang. Ini iki wis diruk pitik iki kok sakmene iki. Ngono iki mung tak sambi karena ya apa ya mung tak nggo men sukete men resik karo men kesuk kek ditebangi nek sone ketiga ngono. Rene ya, kulo iki disusul bocahku iki. Engko tak kei kacang ya. Lah kowe mongko saka ngendi? Wah, Rene ini. Kita kayak lingguan ini yo. Iki samdino gaweane nangis. Lagi? Kowe kok ngendi? Dadah. Nangis ora? Alah. Bocah kok nangis. Kayak sapa kae? Mamake sapa kae? Sapa? Mbak, warisan namu? Oh, iya. Lah jenengan ki napa, Pak? Alam bedoli kacang iki Mbak, kon bedoli ning ora ana isine iki Mbak. Oh, alah padha, pangan urek. Lah masalah yo lemah orang anu ya Mbak, yo sing penting. Ya, Pak, dene sarung wiwitan sak enenge. Oh, langge. Langge ngenso esuk nek ketiga separo aja nglontakke kaya Arek ditanduri kacang. nggih nganu, ya menesik. Rencana. Soalnya ketiga tapi Mbak. Hah? Soalnya ketiga. Oke. Mbak, kopi arisan njan lali Mbak. Arisan namu toh? Nggih. Oh iya. Oke. Pulang nggih Mbak. Hati-hati lunyu. Nggih. Ngrempeli nika. Lah yo men cerak omah ki lho. Nggih. Ya Pak mergani kono barat kono Pak. Nggih. Lho kok pupura-mura rata ki? Le. Ya wis. Engko. Pandi kok tak endangane kok. Derendeng iki arek ora ngono lho Mbak tau. Nggih, kok ngono Lah nggih. Jebule dijemur pikan. Bulane lah ndi? Lah porong sida bedoli gak aku ngono ku mau lho. Ya kuwi Mbak. Baru dipan yo, baru. Digo tak kesan. Lah kuwi digo nang kono ku. Heeh kuwi aku. Wong tuku polar. Kek medine karek golek. Awani. Lah tak nggone anu pedhusku ngono kok ya mau ki. Lah ya pedhus karo pedhus ngono lho. Lah sapene mendem arek mati ngono. Sapa? Menubikan sapine. Walah. Kan pokoke sapi gaduhan sapi ngene bandi pake. Babon mati. Babon ninggal. Kapan? Dek mben kae. Walah. Pedet kene lho Pak umur 5 sasi. Pedete. Ora ngaji. Ya engko walah jamur sak iprit. Jamur apa? Alah, jamur tepaki. Gede tapi berukane
Alah. Godhongnya dipangan anu. Jamur barat. Ki mamle. Enggak dian bukan anu batu kinem. Ora. Cepet batu kinem. Kepiye ngene Pak Mame? Cepet. Iki ya mbahmu iki ya batu kinem. Ndirekmu. Gue sih. Ini anu. Ya kene iki ya batu kinem lho. Lha iki ngendi to sing ngarep aku arep kok tapi. Suka abang-abang kowe mata. Ya, kok ngobong-obong lho. Lah iki sumber kok ngendi iki? Bonamu lho, Bu. Kowe mau ngobong ora kowe mau? Ngobong aku lho iki lho tak gondene kabeh. Gede kidul ngomah mrene, betul. Ya ben anggere kidul ngomah ora ngobong-ngobong. Berarti. Aku ki tak go munggah dia kakek sithik mau kita unggahke. Gedong. Terus ke medal kacang ya? Oke. Neng alasku deh ya. Ya. Oh. Ngaku? Kowe mlaku ya? Yes, yuk. Kono kuwi. Ki karo bocahe melu. Kecut. Oh. Yo. Oke. Lah kuwi kacangnya. Kowe duduk kene. Duduk kene ya. Kene. Yo. Kowe tak kei godhong linggo. Ya kene iki. Lho. Kene iki lho. Kene iki apik. Kene. Oh iya. Ma. Oh ya. Yes, biyen terus ki lur. Dul kacang. Ke sapa kae Mbah sapa kae? Mbah Tini. Nganu mbangan cani bedol kacang. Oh, lagi bedel kacang. Ceritane ajeng bedol kacang niki. Jan saking pundi? Kegane puji. Oh, nggih. Salim karo Mbak Tini. Salim apa? Salim, Mbah. Welah. Lah si bule iki rambute bule. Aduh. Bang ngono. Megang. Lah nggih. Ora gelem salaman karo Mbak Tini ta? Lagi nganu, Mbah. Kuwi ana isine apa ora sendalmu? Mboten. Oh ya syukur. Sithik isine mong alah. Lah iya, lah wong ki nggon kayu jati kok ya. Lah, Ora Bu, subur. Wis panen sendal. Ibu. Yen dan iki pun tanturin. Nandure nang Mboten mung nandur pari. ora nak saiki ra panen sendal. Mboten. Oh, parine wis kepriye? Nggih pun merkata. Oh, lah iya, syukur alhamdulillah. Kuping ngaji lho, Mbah. Ngaji mboten mangke dalu. Insyaallah. Nek ora uten aku ki nanti-nanti ki sik iso. Lah nggih ya, Mbah. Nggo menyang ya, Mbah. Kut neng bale wis kursa mlaku karo siji wong den naik motor kan ya mlaku wae. Karo sehat dan mlaku Lah awake. iya melan aku. Untune sik mung tekumon. Neng pundhok kae. Nggih. Bu Kalimah kae. Aku ya rono udan gede kae lho. Nganu ngetrek. Heeh, naik truk. Lah nggih. Kaya nan wong kene sak truk yo nan. Lah nggih. Ya. Lah nggih, Mbah. Paling diparingi sehat kan wis tua ya Pak ya. Paringi sehat. Amin. Ibadah. Nggih. Ya paringi sehat. Diparingi rezeki karo Gusti Allah. Nggih, Mbah. Wong wis tuwa ora iso apa-apa ya kur isane kur ibadah. Lah nggih ya, Mbah. Oh, bari karek nganu. Oh, Mbah Hari. Nggih. Mbah Hari arek nanti. Ajeng bengkel ke mobil nika. Oh, kae nderek. Mboten, Mbah. Rek nang Banaran dadakke mobil. Iki nek njaluk
Pak Pandi apa Simbah apa Pak Tua? Bapak, Bapak. Oh, lah jero bapaknya piye? ayah, nggih. Oh, kayaknya jero ibune Silia, Bunda, Bunda. Oh, kayak karo ibu ini ibu, Simbah. ibu. Oh. Lah, Ayo saling si bareng mulai. nggih Bang no. Boleh ya cepulan iki. Yo dibedoli sanane. Sing sanggo sangu dedepane esok godhog kacang. Ya separuh sih, Bu. Iyalah. Masalahnya nganu mundel-mundel lho, mulut-mulut lho apa jenenge? Oyote kuwi lho, iyalah.